Putraku si ande ande lumut tamurunono putri kau gau gai putri nese ayu rupane kakeknya bangiku kata tiara Gusipu kulo tereng turut Gusipu kulo mboten mejut Nacalang ayu sisane siuyu kakak Putraku si ande ande tegak-tegak kok ora ro. Ajare piye tak ngabani. Nah, sing kereng lho. Latihan kepiye kuwi kok Dan aku pemimpin kok ngamukan iki piye Anak beraman itu kok mah ngamukan Wis kuwi meh Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim monggo bapak-bapak tindak kardiat anggenipun sholat sampun ngantos kami telat kami telat monggo bapak-bapak Bapak-bapak tidak ada kasihan
malah dadi mburi kepiye? Kuwi nek aku sempritan. Masno. Masno. Pamono, lagune apa? Oh ya, manut aku. Oh, manut kono ya iki ora manut aku. Apa? Ora krungu. Ora kuwi gomik, sing seru gomik yo. Ora kok kuwi. Yo. Wasit ngaen lan nang gawaton lurung elmu. Wajib ngain lan ngawaton turung ilmu. Turung ilmu ojo liren yen tururu sapo domu. Ojo liren yen tururu sapo domu. Wajib ngain lan ngawaton turung ilmu. Saiki rapi ya, Mbah, jogete, Mbah. Heh? Rapi ya. Ah iya, ora rapi ya seneni. Terus apa, Pak? Mana? Lakoke. Monggo, Den. Monggo, monggo, monggo. Uwis kerep keloro-loro atiku apotnya gai sumpah satiku nangis diramu ratamu nyoba ngerti hatiku kang tersar kosong jokoro sotri Oh,
Jas basi oes pacoko rito kawan bagi kelo juga omsok kalau ketes noiki saku wake coyo agor kumakoni. Wong ngono kuwi kok gak mikir gelem jane ngene-ngene. Yo, terus e. Aku temontolan tak tuture ibu, aja ngotolan Senajan pak
Bani ronce ronce gambar wangi temu biar tu biar tu hilang onco suruh mengamengo dicoro jauh emang erar Bani ronce ronce gambar wangi temu biar tu biar tu hilang onco suruh mengamengo dicoro jauh jarang. Itu kayak jarang-jarang.
Mun dak repot kena mulo. Ning pinggiring pengawan tansah setya ngenteni tekamu. Eling-eling jamane semono kosong kapitong ketiga neng pikirin pengawat sabar-sabar mengetar sakit ikat usra sepio yang janji kan suci air dulu sengati senat yang koyong apa manungso mong pisau ngekolan jongko gosikan paring iki lapasi kita sadar Senat ya
Wah, gaya jalur digendong nih mas. Dituntun, dituntun. Nah, aku ini ngelak kok janjane ya. Ini keserupan dengan dia, Jal. Keserupan gajah. Wah, kini dah ditenang gue ini. Lagi doang. Kayak aku, wah. Oh, salah aku meneh. Dangdut popo. Nek menawa le sing kesurupi gaul bareng. Oh iya. Wis, boto rubuh ra popo yo. Sikro sikro nayoko angayai karya prakarya ning praja kumragot sangkon sancot kaliwanto nanunggal setyo kapya-kapya kita nasih suara ning kumuro samarokot ngarso ngesu podo rawonyo sangoto saturu-turu biayai kaya Oh,